Pak Dadang Kerai sing duwe tarik. Nah, sing dali depan Pak Dadang Kerai. Tarik matur nuwun Dang. Nanti Pak Dadang. Kerai kanggo kerai Pak Dadang. Keraine ndi? Keraine ning sawah. Lah kuwi digawa ngarepe wong iki. Pokoke sang kerai kita. Matur suwun Pak Dadang Kerai. Tarik. That
wonten Pak Dadang Rai. Nah, akeh matur nuwun. Pak Ajeng warung ngering ya dijujuraken TP. Mat malam Pak Ajeng sing di warung ngering jujuraken TP. Warung ngering Gedung Pring Lamongan. Oke Mas Minut iki wonten Balong Panggang Gresik Lamongan nggih. Gresik Jawa Timur kok dinten. Nggih Mas Minut BLP Balong Panggang. Mat malam. Marati basawangku salu melot bisa miting kelapa Rama Rama kalapa kang semodo tanpa mundur kenes kenes merawasa angka ramurka saklukune wong marti pikir raja Witing
agung lan gedhon Aduh mas lara dek ngono tetes aku sing ngusapi tak usapi dik ya Yo mas sabar pasti aku loh dilewer maneh tak usapi nek ngene dilewer saiki boyo oh kaya apa janji mude biyen kali kudu tatane pancen janji yo mas kuwi gampang mbok ucapke bongkasane gawe kelo sak lawase Dek, isti Jih, kita kelihatan banjur Bapak Nopi Sukijan wonten Lemabang Ngasem, Lemabang Imang Lamongan ya. Sugeng dalu dimana Pak Nopi Sukijan saha warga Lemabang Ngasem, Lemabang ya. Selamat menonton dan live streaming. Oke, terima kasih untuk Mas Terjo Ayah Tesa yang ada di London, Inggris ya. Ya, Yang lagi menyaksikan langsung lewat live streaming. hadir Mas. Nitip Noise. salam kanggo Videografi. dulur Blumbang. Pak Raga, Cak Ji, Cak Ran, spesial kanggo Mbak In, Mbak Sri langganan iwak zaman biyen Mas, saking Mas Tejo. Nah, nggih. Nggih saking Pak Raga, Cak Ji, Cak Ran. Nggih, Mas Tejo kaki dulur-dulur Blumbang. Terima kasih. wong nglunge komandang cemangkle laras rentak rampak lagu lelakune parahyangan tanah pasendahan ambang renggang gendeng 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 kita gendeng Jawa angklung sendang parahyangan Klungi kemandang tak mangkelong laras runtang rampak logo lalakone parahyangan anapa Sunda
Apa sih?
pedes nyemung kali. Mantuk tak kira tayu panjebul pitik padha kluruk. Masa kunjuket goyanganku kloket-kloket. Ora wani ngelih aku sangut lele penyet. Tok gedang lutuk, tok gedang lutuk. Tok gedang lutuk, gedang pioli, gedang septi. Tok gedang lutuk, tok gedang lutuk. Gedang letok, gedang rostiana, gedang hati. Waduh tangi turu malah embun. Kadang tanpa lawuh nanging aku nekat imbun. Mata pedes kabeh golek tombok godhong suruh. Tanpa basa-basi kan kenal kata pekimu. Aku lali tenan nyatane tidak karuan. Mau bengi ngopo aku juga ora paham. Koyone kok tuwa ning kok aku gampang lali. Awakku teles kabeh. Buyang. Efek gedang gluduk sirahmu mat mantuk-mantuk. Tak kira tayu panjebul pitik padha kluruk. Tiwasa kunjoget goyanganku kloket-kloket. Aku rawani ngelih sangu tempe Tok penyet. gedang lutuk. Tok gedang lutuk sampai watuk. Gedang gluduk. Tane wong seneng tunggal sak bale wiwitane lungguh jejer sak bendinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe ceritane wong seneng tunggal sak bale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyeka tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenanga atiku digawe lara kembang melati agawe lara ning ati kembang kejupuk agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku katon buyar mula wong tresno ora kena nggo sembrono ora becik kanggone para wanita kembang irawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak tinggalke. Mas Tejo, ayo Tesa. Nek mulai tak sangoni Cak Sukri. Siap. Yo salam kanggo Pak Pina, Cak Pur, Mas Omek nggih. Kiriman saking Pak Pina Ginteni Darsimin. Cak kon gaging nggih. Pak Pina Ginteni Pak Rena Pak Darsimin nggih. Kon gaging. Nggih, terus kemana harus Bandung Mas Tejo nggih. Hingga Bapak Laden, mat malam, mat aktivitas. Sangat iman gitu. Rakyat Papua sangat. Makhluk nunggu dia. Saben ketemu sliramu
lan sarengmu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tanah bisa dendam kaya panah bisa ngoncati saben wektu tansah anggodo ati nanging aku wedi bokong pungkasane temahan loro tresno Nadyan aja yen katolong nanging jagat sajroning atiku gongo nadyan tresno iki iya mas wis kinodran sadar minglapai Olo sawah sapa ndur katon atiku wis kapelut atuh mas saengga bunga rasaku lamun bisa mas ya cacak tanah seleramu paceninda sinawan ketolan gunung desa kalabulo kasih senengin hatiku yen nyawang waktu gondang nyoto kanton asri pan saya dino minggu sing plesir padha numpak prau senengi hatiku rasane ora rasa jebak mayae wis sore tiwul dik iya mas wasnone belumbang saben dina kumpul aja ngerti no kok ning ati tetep sayang iki tiwul dik iya mas wetone pirit teko pirit dik saben dina kumpul apa orang arah yakin tiwul mas apa to dik saka glulo nek wis kumpul dik iya mas sakjane wis ora usah jaluk teko nang nyanyong tiwul mas apa dik saka Jombang nek wis kumpul nang kaki sayang Nek. Cih
Kita kira terbanjur Pak Pri sing duwe juruk ya. Salam dumateng panjenenganipun Pak Kasun Geneng Brojong bijak katakan limar gelar nggih. Pak Kasun Geneng Brojong itu saking Pak Pri juruk pripun. Mas Tejo Eka wonten London, salam buat dulur Belubang Pak Rangga Cak Ji Cak Rang spesial kanggo Mbak In Mbak Sri langganan iwak zaman biyen matur nuwun.
Wonten dalem warung mering menika Bapak Ajeng badhe wangsul nggih.
juragan tempe warung ring gedung ring. Ya ugi Bu Arina sing di warung ring waduh-waduh nggih. Bu Ajeng. Nah, Bapak Ajeng badhe wangsul niki sampun. Matur nuwun nggih tempene. Nah, sudah nyampe tempene. Sudah nyampe di bandara. Terima kasih. Nggih, Pak Ajeng. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Nggih, salam kanggo Pak Mur Jalin saking Pak Alfa. Nggih, Pak Alfa saking Pak Mur Jalin. Nuwun. Kebenaran tidak ayu ngombai Ndi wonge? ayo dikir kali jungkir wale tak iku tak jarake eman dik Iya Mas. ora ana sing nyansani jungkir wale dhewe ya Sapa kowe? Kok ingat-ingat delok jeruk cekleke iki lho apa slirane wis ana setuwe Yen durung tak piye? rewangi dik Iya ya tak Mas. omongi Omong-omong maneh. sejak atine aku wis suwe tresno slirane Oh ya. Lunga mrono. pengin roh jero cetheke Orang parang kudu sakit tresnane yen pian tresno gak terus jaluk apa ayo bareng kondo ning wong tuwa macet pikir kali kene kebenaran cedak ayu ngombai tak ingat tak jarake ki aja jarak to Mas eman ora ana sing nyansani sapa kowe aku dik kok ingat-ingat pengen roh jero ingut cetheke kok Sengijem adune ki arep apa wonawani kok celak-celuk celuk Mas ae kok japak ya Mesem patune wong arep budho tak rewangi iya dik Mas ya tak takoni takon apa maneh apa slirane wis ana sing duwe kepo tak rewangi ya tak omongi omong apa iki sejatine wis suwe tresno slirane lunga mrono ning kene wae ora parang kudu sakit tresnane yen nyoto tresno apa ayo bareng kondo ning wong tuwa bunder-bunder oye sawo Mas ambumu kebeling ngermas pengen rapi
mikir belanjane jur saiki bingung atine telung dina mulai ning Blumbang atuh dik telung dina balik ning Surabaya sing sepi kanggo sapa sing sedina tak gawe uber-uber marno sing durung sapa? Selamat datang Abah Cipto. Salam kangge Bu Risa lapangan. Si Sitok ngalah gak apa-apa. Kangge Bu Risa lapangan. Saking Abah Cipto. Wis bayar apa-apa. Jailani Arayap alas geraman. Mas Jailani. Burung bayar kok. Arayap alas geraman. Ibu Lamise Blumbang. Nanti yo wonge tak arep-arep ketang. Lho lagi dalan kene. Sabar ketemu sliramu batin iki anane tansah rengu rasa tresna kang landhep sarwa mikir ati dana bisa jejeg kaya ora bisa jati saben wanci perasaan nggodho ati Bojone sing gerong musuh. nanging aku wedi blaka pungkasane tamahan lara tresna Nadyana yen dia dulu nanging jagat sak jroning atiku Ganku Nadyang tresno iki aduh dik aduh mas wis kino terat bojoku nusoki sadar mikelapai dilerno serjagung dire Allah sawah sapa gendot temen dek ayo dek dat owah atiku wis kepelon mas pasti wis ditunggu iki dek lho saiba bunga rasaku lamun bisa
nyoto warung pojok depan rojo saben dina ayo padha midhangno baritane bapak para praja nyata kondang kanggo warga sing ana desa aduh cik Ojo lali karo perjuangane Bapak Bupati pancen nyoto warung pojok tembaning ati. Mari kok wadung gudang terus gerojokan. Si adem. Nggih, sepisan malih salam kangge Pak Mur penjalin, kakak penjalin ya. Oke Pak Alfa, macam. Ki kelataran kapan Abah Jono juragan sapi bakon. Nggih. Sugeng rawuh Abah Jono juragan sapi bakon. Kangge warga bakon. Pak Tias, makan kok kate beso bareng ya. Pak Dika Darmaji Yongyang, selamat malam. Waduh gondang pancen katon asli nan saya dina minggu sing adop lesir padha rompak prau weton Malaysia usul Mas Omeng rono nek gak kumpul Mas sampean opo sik setia ora didik rimun ya Mas jake piye teko saben dina kumpul dik aduh dik ning pemikiranmu kok ya ora krasa
basisir dulure Wiraswara nusul gerojokan bisik-bisik samayanan joget teman janji-janji arep urip bebarengan pokoknya diserno to ya dulure kae sira-sirana ben gedengan kendeng asri banyuwan nginan sira-sirana ben gedengan kendeng asri banyuwan nginan. Nggih, sebil malih kangge Ibu Ejihan. Matur nuwun nggih Bapak Ejihan kang ngitun salam nika. Bu Ejihan mat menonton. Bu Lamise delok gong wae. Lomba joget menang sak kecamatan Kedumreng nomor 1. Nggih, sebentar mereka ke Bu Jihan, kantor Pak Jihan, matur nuwun. Kawis piton mumpung ana ya mas mumpung ana muti sarana ning praja marati bangsa Rama marati peselengku salungan lati sa
Oh iya, ya iya, iya iya. Iwa orang aja kalau kaya dinangan wadai soro Sing sayuk sing rukun belanjane kurang aku solo mangan orang mangan opo jari wong loro Oh iya, ya iya, iya iya. kaya ngene rasane nangka nek nangka muda arane kari Sing manis ning kono wae. kaya ngene lak nandang tresno kang suci ora bisa lali Oh oh iya, ya iya, iya iya. asam cemalo sambal kemangi ngedok liwat pecelane lele Sing manis kanca-kancaku. sing tak jeluk rino kelawan wengi muga-muga selamat kabeh nek nyambut gawe Mobil berkasih macam penganggon ning solahe eseme saya ora digawe-gawe suarane Lana kae kawase nyoto hamba beras moro tanpa tanpa kembang saya gedra ipa-ipa ae nanging tangan dong Olah banget jamku sing becik rayu nanging tansah agawe rahayu. Yo, Cih, warung pojok ilange gila kalung. Ini kaki dua bersaudara Sandi dan Gepeng yang ada di Banjar Gondang ya. Sandi dan Gepeng yang ada di Banjar Gondang. Bu Ejian saking Pak Jian tarambene mas ya Bu Ejian ya dirantos Bapak Ejian Cik Ayub Pak Tun Sambangan Modo ya. Bapak Markuat Tenger ya. Berangkat wiwit biyen nganti saiki
golek janji klena klino katone sing saka kopi pancen nyoto warung pojok manani pancen nyoto warung pojok kebon raja saben dina ayo padha midhangetno beritane bapak para praja kanggo nyoto warga wing ana desa migunane kanggone sadulur tani rapok mes opani anani aja lali perjuangane bapak bupati pancen nyoto warung pojok tambane ati aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip kekurangan senadyan wis bisa suwe rasa kangen kaya ngene ora gampang ngonku lali janjimu biyenmu tansah ugemi kalau ngedati saksi pungkasane ilang ono ngendi pancen kowe ora keton ninggal aku babar pisan ora gumon dasare ana liyane luwe saka aku sing bisa nyenake tresno ati palitane bondo donya kuwi tutku orane nanging atena kurane lunga gelang kalunga mbok weneke wong liya Salam buat konco SMA 90 91 Mbak Saipul dan Mas Samiran ya Sugeng mirsani marga laras ya kanggo Wahab kalih Mbah Karmen ojo lali maaf Pak Jayeng gak besota bos terima kasih Panjenengan Bapak Komandan Nomo Suparno salam buat konco SMA 90 91 Mbak Saipul juga Mas Samiran nah beresani ya dikaki bawah Mbah Karmen ojo lali maem Pak Jayeng
gak beso lah berangkat. Aduh mas, Sumaila pupus Bromo ambarengi tumurune tresno aku mung tansah ngenteni rodi aku udah jagungan ket mengok sejati wedi yen kelangan kowe ayo enggal palakrama bayi kembang arum Prabalingga arena wangi bokatone mata kembang arum Prabalingga tak sirami mimi mulyomi banyune asmara Jumberu di mana? Sayur kentang sambal bawang. Masuk sampai dukure cikalem. Lalap kulpis apa ra kelingan. Bukaan lawange tresno doang bagus kembang proba Aduh tangi turu wala embu madangatan pola nanging aku nekat imbu moto pedes kabeh golek tombok godhong suruh basa-basi ra kenal kata pakimu aku lali tenan nyatane tidak karuan mau wengi ngopo aku juga tidak paham koyone rong ning kok aku gampang lali awakku teles kabeh efek gedang kluduk sirah mumet mantuk-mantuk tak kira tayupan jebul pitik padha kluruk tiwas aku joget goyanganku kloket-kloket ora wani ngelih aku sanggup lele penyek golek tombok godhong suruh tanpa basa-basi ra kenal kata pekimu aku lali tenan nyatane tidak karuan mau bengi ngopo aku juga tidak paham koyone gong tuwane kok aku gampang lali awakku teles kabeh opo aku njegur kali efek gedang kluduk sirah goyangane kloket-kloket ora wani ngelih aku sangu lele
Abah Cipto, salam buat Ibu Risa Lapangan. Babu Dradah. Yip. Selamat malam Babu Neni Dradah. Makene Pak Neni besok kula kirim salam kangge Bapak Neni nggih. Bu Neni. Nggih sedherek kayen. Sing kate digawe tanggalipun 2 bulan 9 nggih. Kangge Jembatayu monggo tumblek-blek wonten kayen Gire Imbang Lamongan nuwun. Gonmu pamit lunga
aku